Iya sesuatu lebokno sik. Wes aman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Celana panjang masukno. Iki cek resik iki urung pusat. Dilempet ta, Nduk? Lagi mbok kuping pisan to? Intan gak pengen salin kaosnya? Mah, gak ikae. Sampai tunggu wae kok. Bukan sampai beda langsung turun. Ning gone iki Nara. Langsung Di WA pemirsa, mbok engko rene mbok ngancani aku. Iya. wes HP. Walah, lah nek keringete koyo ngono, sing nggone ibu sing ndi, Dok? Sing nggone ibu? Oh, iki sing enek irunge nggone intene. Sing nggone ibu sing iki, nyok iki masukno. Iki minyak wangi, obat kelek. Oke. Terus apa nih ya? Lah apa neh? Aku tak mangan roti. HP ku ae. Sik aku tak iki piye lah? Tak masangno iki lho. Masangno iki anu panjangkan ngisore. Iki. Iya, panjangkan ya. Ini. Sing atas nduk gak sing cilik kuwi sing atas ah. Nah. Sing atas, oh gak iki lho atas iki lho maksudnya sing iki lho. Oh, iki to iya. maksud. Enggak maksud itu. Tapi pelan-pelan. Selama Intan bikin konten, Intan sudah habis 10 tripod. Maksudnya sing ngene iki lho pemirsa, sing cilik-cilik ngene iki lho. Nek sing wapi koyo nggone Mbak Indah ngono ku yo mau entek siji sing saiki dipakai Repa tapi wis lihat-lihat ya Tan yo. Tapi nek sing masalah ngene kan gampang coklek to pemirsa. Gampang coklek, gampang nganu dadine entek 10. Isih enek bangkainya ada. Kencengi Dok. Iki kencengi. Mure iki lho mure. Nah, ya. Wes. Iki. Oh ya. Wes, Ibu tak maem roti ya. Dari Yaya. Yo. Intan duduk ngisor gak apa-apa. Ya. Aku ini. Tapi Intan gak mau. Wes warep. Iya. Ibu sing ora nek irunge to. Nggonmu ora mbok maem to? Tak mau je. Iya. Jare mang muni Bu aku gak tak mau saiki. Tak mau mengko. Sing punyamu enek irunge. Betul. Terima kasih ya. Gimana sing bagino? Ya, Rene. Betul. Terima kasih nggih, apa untuk kue ulang tahun. Semoga panjang umur nggih ya Yoyo. Dadi anak yang saleh, kuwi sing lanang, salihah, kuwi sing wedok. Paringi rezeki sing lancar, berkat barokah. Moga-moga kedepannya bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Nganggo tisu ndok aja mbok ndil-ndil ngono, nganggo tisu ndok. Dan juga gak apa-apa mbek obah awake dienggo obah ya. Ibu ya pokoknya esok ya but gak maksudnya gak males-malesan sekirane kidang tak tandangi sampai ki mah dijak geneman Intan ya aku gak konsen kepuwarut sak pole mak jeruak ngono aku ditakoki apa no pas maroti. Bu ki apik, Bu ki apik. Wis tak jawab iya Tan terus neh ditekoki apa neh mang iya aku gak ngene ngene mak jeruak walah langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Kuenya enak. Mantep. Halo, makasih ya, Dok ya. Kamu tak tanya. Tadi ambil piring, mau dikasih nasi apa? Piring. Tadi lo piring sing mbok bawa. Bude minta piring mang lo. Itu Yoyo nggak tahu. Oh. Majah sih, Re. Enak ya. Punya aku sudah mbok mak. Lebih.
Yang memotong-motong tadi Mama. Mbak Repa? Mbak Rep. Tak habisin ya, Dok? Ya. Jare Mbak Intan lho, itu jare Mbak Intan. Apa? Nek maem ora dihabisin, engko Pitik mati. Lah wong Intan landhe pitik. Pitik mak cah. Pitik manjang jare. Bruak. Sing paling mak bruak. Aku menjero kok nek pas maem tahu aku. Maem nggo ngarepan. Bal langsung nang gone piring. Pecah. Pecah. Wis suwi tapi zamane jek pas jek enek ajib. Ijek enek ajib kae tapi ajib saiki sing Bali ya, Nduk ya. Kerja ning Bali ajib. Kerja apa, Bu? Ajib kerja apa? Ibu ning gak ora lali aku nek cetan mak malam. Kerja ning Bali. Nang perusahaan. Dekne dodol rokok apa dodol apa? Ora dodol rokok. Nek kok dodol rokok piye maksud temen imajinasine piye? Ajib iki Kelihatan ya? Kelihatan. Ajib iki kerja apa ngono? Dodol rokok apa dodol apa ngono lho. Maksudnya aku pengen geneman ngono. Aku gak ero ya, Tan. Engko nek petukan mak malam. Awakmu teko, kan sing roh mak malam sing sering ning Bali. Aku urung tahu. Lah tak telepon mak malam kan kene ya. Iki nunggone ya. Ruang. Mak malam. Kerja apa ya, Mak? Mak malam ya, Sik. Penasaran ya, Mam? Dok sini, Dok. Kamu seneng sini tak buka, no? Udah bisa. Udah, mak malam. Penasaran. Karena mak malam sik ning sawah, Dok. Bismillah. Enak ah. Iki nganu kering kentang, Dok. Ono. Gak iso yo wis, Bu. Ya berarti sik ning sawah mak malam. Patane yo. Enggak bisa. Enggak bisa ya, Mama. Ijek ning Sawah. sawah. Kerja apa, Bu? Ajib iki. Gak ero, Ibu. Oh, gak eroh nduk Ibu iki. Tak kira dodol rokokan, rokok koyo basis. Koyo Mama. Mama. Toko. Kaget aku ya. Betul. Ya, asli ya, kaget ya. Omah hotel Mas Ajib ning kono Dodol rokok. toko terus enek rokoke ngono. Gue ngerah gue. Hotel rokok ya pekerjaan mulia kok. Bagus kok. Iya yo. Saiki malah penak. Intan arep tuku sabun, gone Mama Susi enek. Apa tuku minyak goreng? Enek. Tuku gula? Enek kuwi lho contone. Garam, moto, penyedap, pewangi. Ndek ini Intan wis entek sabune langsung tak tumbas nang gone Mamah 2. Sore dipakai esuk entek. Sore ki mang jukuk neh. Sesuk wis entek. Nek nganggo sabun, karek sedikit ya, Dok. Nek nganggo sabun, rondok dire-dire jan. Ya. Nek dikandani. Sekirane wis resik nang digebyuri nang dianduki, oh gak usah mbok wosok gak usah. Eman-eman kulite sing cantik engko nek kering ya. Nek dikandani buke ya. Iya. Wis sekirane kok wis bersih, langsung nang digebyur, wis gosok gigi ya. Kabeh dipakai seperlunya saja. Iya, Bu. Betul? Surutan Mimi, Bu. Coba Mimi, aku minta tolong. Minta tolong Ibu. Tolong Mimi.
Ini. Ah, Gelasku kacamata di Mang. gelas kacamata pecah. Bro. Gelas yang marah. Om marah. Marah-marah kayak gelasnya. Alhamdulillah. Dok, kantel, Dok. Kantel sik lah. Lungguh kene sik. Setan. Aduh. Tangannya teles bar cuci tangan. Kene lho, kok ora ketok, Dok. Bang. Derene. Entar bar mama. Nyok ki seneng anem. Wis entek, anune wis entek. Lu nganu-nganu ta? Sabune le. Sabune entek. Sabun. Iya le. Jos Tunggu anak kecil. Apa nih? Saiki Maksum yo membuka nganu apa pesanan makanan-makanan. Enek momok tempe, sambal goreng kentang. Terus ki enek ayam bumbu. Perawan apa iki yo. Monggo pemirsa maem. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima wasatana wa qina adzabannar. Kudu ulang nang yo, aku permangan ah. Enak pura. Alhamdulillah. Eling zaman wit biyen nduk mbahku pas berkatan. Ibu Mama Susi, Bunda Dewi mencari demam bareng. Adek biyen berkate di Wadai Godong Jati lah ngono ta. Suaminya beda mulai. Heeh. Mulai jam berapa, Bu? Ini pernah aku. Gak tau ndok. Iki Kinara cek dolan ning gone Elsa. Apa? Biom silaturahmi. Intan cuma ada gak iklan sedino. Sesok yang mulai sesok. Bisa ayo ikannya. Iku ndek alat pijet sene kene. Duwe sing ngokrok-okrok kuwi sang nggo mijeti ngono ku ya ana. Sarung tangan. Produk-produk sing tumbas kok kuwi aplikasi kuwi. Iwake tak pano gak oleh. Boleh andarane. Andarane. Ngenanku ketok tak tutup resik. Kok nganggo celana mah. Engko. Nang teh. Ku sendok sapa Mbak Endah? Menane tak pangan Bu selak mambung kok. Iya. Hmm. Duh. Ikut tambahin nasi sakit. Ini kan ya. Terus enak nasi tadi. Biyen sik dibungkus Godong Jati kan. Dua kotak. Betul. Sekarang ya masih ada pemirsa. Yang Godong Jati ya cik. Kamu kancane sapa Bu lali aku? Jenenge Mbak Pri. Oh Mbak Pri. Kok tanganku ijek, guys. Iya lah. Ki atus pura Bu iwake. Ora. Lek sum mah. Mak cah mau.
masak mbahnya. Makanya arisannya Para isek. dijupuk sore iki mau. Mbak Intan anu Mbak Yun. Kurang saulan nentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ojo lali. Mama Susi, Bunda Dewi. Dijak makan-makan kan? Nanti. Ya mbak, aku karek ben Repa sing menentukan. Mbak Indah dijak kabeh. Apa anu tan dimasakno makja terus diundang kabeh makan bareng ngono piye menurut tem kebersamaan ngono. Ambil salah. Iya Mbak Sela, sak paket maksudnya kan sing masak makja. Anak pidut. Mbak masak apa? Apa opor ayam, Iya, opor ayam. mbek lontong. Terus makan bareng-bareng ngono. Berarti mbeleh loro ya tan. Iya. Pitik Jawa tan. Pida kan dua April. adik toh, Bu. Pida kan April. Pida nek adik ya ora nduwe. orang Iza. April. April lah yo. Mei ning Juni kok tan. Enak. Alhamdulillah Mei kene sedekah bumi manganan. Masak-masak. Ning April Mei ning Juni ya kan. Mama aja minta tolong masakno, Mak. Terus diundang lah. Mbak Indah, terus Mama Susi. Gak usah nendi-nendi yo. Terus ndelok kloso koyo iya yo ndek sore kan, Nduk. Iya. Nek wis sore kan adem ya. Mbak Ida bundang Rono gelem ora ditara. Itu mas ya. Ijen. Tak. Mas Dim. Anu kinara karo Mbak Indah. Tak undang ning Kendilan. Loh. Acara nopo, Bu? Intan tuh arisan. Oh nggih ya. Dene terus dipapa karo papa pipis yo ndek, dipapa karo papa pipis yo kenara yo. Langsung roh papae. Montore to bekal yo. Papa. Maksudnya papae ndek lho, papa. Oh, papa Terus pipin. mlawayu, digendong Bunda Dewi wis mlawayu ngono. Nggih pun pemirsa nggih cerita malam ini nggih doa terbaik untuk jenengan semua. Nak ya. Alhamdulillah. Semoga yang sakit dan para sembuh. Untuk pejuang kedua semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh-salehah itu pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Apa ning sarpreng? Sing tau kudanan kan lho, Nduk, sing ngantek banjir kan lho, Nduk. Gak apa-apa. Malah banjir enek Makja, enek Pak Utoyo. Kae malah banjir. Anak Sela bareng, Mak. Iya. Sela Keri tak sebut kok krenosi ya. Arek Intan. Arek Intan. Ajak nang sorpreng apa masak dhewe? Nang sorpeng. Nek nang sorpreng kok berarti Mama Susi gak iso melok. Apa Bunda Dewi mesti gak melok. Kan gantian dan kok bayi karo sapa? Nek Papa Dek kok masak ning omah, lho bledek ngene kameraku. Batene entar. Iya, oh gak nek laler gedhi mencolok ning kamera. Tak kira apa nek hal kok apa pemirsa ternyata nyak laler gedhi lho. Ya pun pemirsa nggih. Mungkin panjenengan senantiasa paring sehat walafiat, paring rezeki sing berkah barokah, umur panjang sing berkahi. Betul. Nggih. Pun kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awakmu tugasnya cus. Cus. Apa? Edan. Langsung mateni ya, Sut. Sut. Menang apa? Ya. Tapi tanganku rusak. Yo, sakit toh. Enggak ya? Cus. Ya, cus.
Apa? Enggak. Enak Bu, tapi ora atus kok. Si bumbu anu. Ayam perawan ya. Sesakku Bu gawe nang koyo ngene iki kok apa Bu ndak aku ulang tahun. Ini dia ya. Apa ini Eh. dia? Iya, iki mang apa Bu? Anak kacang? Enggak, anak ini. Enggak. Iki mang apa? Kene mau mamah tempe. Mamok tempe yo gawekno. Mamah tempe sambil goreng kentang, Ya. mie terus ayam perawan terus sambil dhuwure kerupuk. Ya, iki mie. Saya apa mbok undang lo sapa wis besar deh. Wis besar. Sela. Wis usah. Mbek sela tok mbek dulur-dulure ngono kuwi. Gawekno pokoke mau. Insyaallah ya. Jek suwe kok. Oh. Jempon pemirsa cus nggih. Nek mak malah. Enak ya? Enak. Iya.